Ojo lali, ojo sampai ketinggalan. Subscribe ya. Ojo subscribe tok lur. Piye? Like, share dan komen. Lah kok penakon we. Dinten-teni gak teko malah arep foya-foya duitku. Oh lah raimu aturamu ora enek. Lho, duit arep tak nggih metu karo Mintul. Lah kok mbok saut kok maling ae. Lah nak tenan to, arep foya karo Mintul we. Gurene, Rasa. wo ngejak geger. Loh. Oke. Mati weh. Ampun ora. Ampun ora. Sik lagi. Tak jelasne. Buat gas ngopo? Ternyata kelakuanmu panggah, Dut. Aku nyapo. Apa piye to? Kita botol ndi? Walah kuwi to. Tenang lho, ora tak badhok duitmu. Ora ngonone, Dut. Duite ndang gorene kok ora kakek nepeni. Terus ora diubri terus aku. Ngono ya omong sing apik no ora iso to. Kan dik sitheng.